Pangapunten nggih. Sederek sedaya, kula badhe kepanggih kalih ketua panitianipun. Ngapunten Mas Tatok nggih. Jenengan ketua panitianipun nggih? Nggih, Pak. Sampun wonten ijinipun dereng niki. Kegiatan Pak, sampun Pak. Sampun. Kula mriki dipun utus kalih Pak Kapolsek. Nggih. Bilih kegiatan menika dereng wonten ijinipun. Tapi dengan sangat karena ini kan sudah terlanjur Pak ya. Sudah terlanjur digelar dan disaksikan oleh banyak orang. Dan ini adalah acara Kopdarnas Pak. Mohon kalau sekiranya saya harus mengurus malam hari ini, saya urus Pak. Yo, tidak bisa, harusnya 20 minimal itu 24 jam sebelum pelaksanaan harus sudah ada surat izin maupun surat pemberitahuan. Tapi itu sudah seminggu yang lalu Pak, saya mengurusnya itu Pak. Tapi nyatanya Pak Kapolsek memerintahkan saya untuk datang ke sini, menanyakan itu. Pak Didi. Senengane ora malah nangis to. Wah, ten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Wis iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Aku muring ya muring nek aku isih iso nggunakake ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah, lha. Kasih go. Alhamdulillah ya dene awake dhewe iso kumpul bareng kanca-kanca wiyaga ngene. Ha iya mak. Nyemeng kok iki rong dina iki aku rada ora rena penggalihku. Lah ngopo? Ana sing ngabarke aku ning kono iki aku ki ngene ngono aku ngelek-elek aku ning kono. Tenan iki tak klirke sisan ora purus aku ora wedi. Wonge ya ning kene. Ngono lho. Dadi nek wong iki nek ora lahir batin mending sisan wae lah. Kowe omong terus terang ngono wae. Aja malah njur ngelek-elek ning mburi. Lah kowe iki ngapa melu aku? Kowe gelem nguntal dhuwitku ning kowe ning mburi ngelek-elek aku. Iki curhat Pak Ne. Curhat iki. Curhat ora apa-apa. Sing penting awake dhewe ngelike ya sing sabar. Wong sabar ki bakal subur. Ora bakal wong dielek-elek ki ya elek tenan. Kadang-kadang sing elek-elek ki malah luwe elek. Lah mulane niku. Sing sabar wae ditampa santai. Lah kepiye? Santai. Santai. Ya alhamdulillah ana Mbah Waloyo sing iso wah tenan aku mangkat rene iki. Wong wis kaya ngene iki. Njaluk dikapake turno wong iki. Paling njaluk dikeki dhuwit. Kelingan cerita sing wis-wis ki ya wis aja sampai terulangi lagi lah kok iki ana neh. Wong e ya ning kene ya tak sidang sisan. Ya ana paribasan damar mancung cinumpet. Tegese sing wis ki ya wis ora saged dawa-dawa ndak dadi ula sawah. Ning ngeten iki iki masalahe ora kok karo kanca-kanca yoga liyane, masalahe karo kula pribadi. Oh. Ora kok kompak to. Ya masalahe niku ya wis liyane mbok ya di mbok ya kaya liyane wae to nek misale pancen ora lahir batin tenan ki ya wis ora sah apa ya aja ngapusi awake dhewe lah. Iya pomone ora kuat melu ya ora salah ya ora sah ngono kuwi mulane kok gek awak sampean ki sebagai wong tua ki sing nengahi ngono lho Pak Ne. Lah aku wis terlalu nengah wis jero banget aku ora sah suwe-suwe. Tegese ora ngono kuwi. Dadi enenge anak ya saka polahe wong tua. Dadi anak polah bapa prada. Mulai ya. Nek bocah ki kaya ngono curhat nyang wong tua, sampean sebagai wong tua njut kepiye carane nuturi. Aku rak wis meper.
Dadi sing sabar ditampa kanthi sareh lan meneng. Wong sabar iki bakale subur. Ning ra isa. Nek wong bener-bener ki ora bakal kok arep dadi cilaka. Sing penting percaya diri awake dhewe ra gawe cilaka, ra gawe sirik ing atine liyan, tenang saja. Nah ini ra isa nek sak gendakan iki ra isa. Wis ora pisan ora pindho. Arpo dheweke sing gedhekke aku kecile ya tetep ora iso langsung gue tak sidange neng kene wijuang seperti Mataraman. Ora urus ngedek ini ra. Mangkel aku. Kaya uncek. Eh, kaya ngene ngene iki wong pengaruh. Pripun, Dik? Pripun nonton apa? Piye? Jenengane iki guyon ning kok. Rada mak. Ora guyon aku tenanan aku. Karepmu saiki arepe ya iki nuwun sewu aku ora kok ngenseni mergo iki aku lagi emosi ya emosi. Emosi ora kandhang. Kok ngeten, Dik? Soale teng paklirane jenengan kula ketek gatekke. Ket pau jenengan sengkuni nyemoni kula. Apa niku? Ayo aku randi mengarah rono. Pripun jenengan? Yone yo arep ngono kene aku nyemoni sampeyan. Guyon ning manggung mergo kaya nek sampeyan disebrakan ning ku ora masalah, aku ora tau nagih. Nek ning panggung tak klirke aku nagih-nagih ngono kae. Ki yo gur sekedar panggung tok. Mboten iki niku serius kula niku. Jenengan niku pripun? Yo yo rasa nganggo elek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Wah, iki elek pripun elek. Sampeyan iki ngene, dhisik tak eret-eret tak eneng-eneng gedhekke aku. Kalikane zaman perjuangan. Nggih. Bareng saiki wis dadi sampean melu nabuyaku. Lah kok sampean tanpa tali woro kok ning mburi kok nganu aku ngene. Mbok nggih digelar digulung to, Dik Yusuf. Iki jenengan kuwi entuk warta ngoten niku sekedap nggih, Mbah. Nyuwun wekdal. Oh nggih. Nggih. Jenengan entuk warta ngoten niku saking sinten? Ya wis ana saka kalangan ya pengrawit ya ana, sinden ya ana ning ora tak, aku ora ngarani siji lan sijine ora mung wong siji sing ngandani aku. Mboten nek sing sinden niku mboten mungkin iki. Antarane Bu Lia, Mbak Butarni, Mbak Yoga, Mbak Saras, Mbak Niken. Pokoke aku ora ngarani. Mungkin. Sing mungkin cedhak kali jenengan niku Ming Mega. Ya aku ora ngarani. Saiki ngene wae, Dik, jenengan pirang-pirang dino tak waspadake jenengan iki ulate rodok beto karo biasane. Ora digorok napa. Boten serius-serius niku, konco-konco. Sik. Nyun, jenengan ampun guyon Mas Ulis. Niku lho serius. Dilarang. Pripun, Mas? Jenengan niku wonten napa kali? Kali Yusuf niku jenengan matur napa? Lah kula iki matur napa? Ngaku wae, kowe iki ngaku wae. Kowe iki kok kabeh kabar sing ora-ora iki Mas Juang iki sing gedhekne aku kecilik sak liyane Mas Ulis iki Mas Juang iki. Kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki? Sing ngomong barang nek rasa nggo bapak nggo aku wae. Karepe kok duara kebang. Aku ngomong apa ae? Mboten jenengan matur apa saiki jujur mawon kali. Lah matur napa? Jenengan lak jeneng lak ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning campursari nek Juang ki arep aku ora Mas Juang ki arep aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gur guyon, makane jare baper mergo tak guyone perkara sebrakan. On, berarti wingi-wingi wonten guyon sing ngoten nika jenengan to. Gek kula jenengan matur Dik Yusuf nek kula ora trima napa pripun ngoten to. Aja so, suwe-suwe selak. Iki penonton iki duwe emosi. Iki ngene. Ketene. Nek-nek perkara iki aja nggonang panggung, iki ditanggap tenanan. Ya tak mergane. Mergane, mergane kula pun kadung teng mriki pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki kepiye. Lah jenengan iki gadah bukti mboten Mas kok waton. Duwe iki cete batu. Soale nek liyane niku mboten mungkin, liyane mboten mungkin. Sing mungkin cedhak kan jenengan saged mutusi harusnya ada bukti dong. Jenengan saged mutusi ada bukti. Monggo, pundi buktine? Kula angsal nonton. Wis ngene wae. Iki gek mendang rampung kok dikereke ditung nang buri iki nak tanggapan ya masalahe do dinggo kaya ngene mas mboten urusan Mas mboten urusan iki nek sampean urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku mergane niki pun uding kula punen kula niku pun bacut remuk diundang teng panggung amula niku kene Mbah Wal
wong sepuh disepuhke aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi. Nanti cuwil HP-ku asu. Wis. Sik, kosik. Bareng apa kimpul lan ngopo melu-melu kowe? Wis kok gak dirampungke nang mburi, tanteni nang kono. Ora usah do melu-melu, bise wis kebak. Ayo. Nyelo-nyelo wae malu ya ora. Wis gek gorene wae, suwen ora. Wis. Pripun iki? Nani pripun piye to, Dik? Ora digetak. Apa aku mbelani jenengan aku yo mbelani kono. Aku rame hak wong loro. Ayo, gek wis, cepet. Kesuwen ora. Senengane ora. Malah nangis to. Wah, ten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Aku muring ya muring nek aku isih iso nggunakke ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah, lha. Kasih kok. Ngapunten lho Dik nek wonten srogal srogole. Kula men diperintah halangi. Jenengan yo ya tegel kok ya gelem. Kula niku waton wonten duwite tegel. Dasare geleman kok ya. Nggih, sadringipun ngaturaken matur suwun sanget kagem Mas Da. Ngopo aku ngopo ra ngopo-ngopo. Wis genake yo. Ugi sedanten mawon sing sampun ngrayake ulang tahun kula. Kula ngaturaken matur suwun sanget. Nggih, terutama Mas Juang, matur suwun aktingnya luar biasa. Ya wis, lo entuk piala citra bar. Wis gek kuene iki dicuil-cuil. Iki karo Pak Ribut sing pake yo. Monggo Pak Ribut. Ayo. Tindak mriki. Ayo Pak Ribut men rada tenang gek ning tengah kene monggo. Ayo ya suara makan iki aja njur ngono kuwi. Tak kira ki tenan. Lah dalange nganggo misuh-misuh barang. Nggih. Ayo serius iki ngene iki lho. Sepindah malih kula ngaturaken panuwun ing arep pindhan khususipun saking Ansor Laras sugih Mas Da lan sedan pawon ingkang saestu ngepreng niki kula nangis saestu. Karena napa giniatipun nguriri budaya ternyata ada preng yang luar biasa, mudah-mudahan menjadikan anak saya lebih untuk meningkatkan kesannya. Nggih, amin. Matur nuwun. Nggih. Iki nggih saking keluarga besar Trah Mbah Wongso Ikrama menika ugi mengucapkan selamat ulang tahun buat Mbak Mega yang ke-15. Nggih, semoga Mbak Mega yo sehat selalu, sukses. Pokoknya doa terbaik. Amin. Amin. Nek kula dhewe ya ora ndongake sesuk nek ning omah wae urusane. Geragi terane geragi umur 15 sik kurang 2 tahun 17. Wong arep kadung ngenteni sebrakane juang mulih. Nggih. Okay. Ayo. Niki Dek Yusuf niki wau kula acting nggih pun tenanan. Lah nggih. Ya. Kula le muring ya tenanan. Acting wis tenanan ya dipikir tambahane pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih. Orang ngene do sengit. Tiup lilinnya ya.
Muga-muga. Seneng ulang tahun iki. Lah ya iki mau selamat panjang umur nggo nak wedok. Ngiris roti lah aku ki ulang tahun malah ngiris poman. Aku jane pengen lho kok gaweke ngene iki Pak Neam dina ogor gudangan wae. Ora apa-apa lah sing wong Jawa ki anggere ndrok Jawa karo gudangan godrong turi cukup wae. Ayo dipotong rotine terus dibagekke ning pake dhisik dhewe terus kanca-kanca. Kuwi akeh rotine. Wis men bagi-bagi sik awake dhewe lungguh kene. Nah, upamane bagi-bagi karo nembang ora bagi-bagi nyanyi. Pisane ora ana. Mboten enten. Nggih. Mulai ndredeg, tas ndredeg, Mbak. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Nok. Oh ya karo kahanan. Lha le mendelik iki. Kurban gayeng-gayeng iki, Mas. Nek kae ora mendelik kae aman kae rada keturunan Cina. Le. Nya iki pusaka setan kubur nya digowo. Nah, nggo hati-hati. Hati-hati. Heeh. Wis gek gres. Wis dhisik apa ya sing sepuh sik kowe iki. Mada separo sing gedhe kuwi kon ngentekke. Ah tenan aku njur. Oke, wah brenge masuk banget iki mau sik. Wah, pe tenan aktinge ya. Juang, wah tenan. Ora dibabiti watu penonton lho, kemo ngantian juang. Maune balang tenan ngono apa isane. Ayo nyelo-nyelo kok ya. Ayo cepet, Duk. Nah, oke. Kasihkan bapake apa kasihkan sapa? Monggo sak kepenake atimu. Nah. Nah. So kimpol anggere bunuh kimpol. Nah, ya. Oke, nah sing sepisan iki roti utawa kue dinggo sapa? Kanggo sik tukang nyeblak mawon. Sapa? Mas Juang. Ya, untuk Juang itu sak pro rolase roti monggo. Cilik Juang wae ketok ketokane cilik wae wis gedhe awake yo. Wis ora apa-apa. Terus bariki sapa meneh? Iki sing keduman roti ora sah ndedeg ora dipotong. Terus ayah tercinta, ayah tercinta, Pak Ribut Waidi. Ribut Waidi. Bawa ruyo rasa kok gatekke. Ora, kok tak gawene dhewe tekan omah. Aku trimo triwul karo apa wis apa. Aku anggere mangan roti iki malah mules. Yo. Oke, sinambi bagi roti. Santai wae iki wektu jam 12:30 kok. Ora apa-apa maksude, ayo. Limbukan iki setengah tekan setengah 4. Tengah piro? Setengah 4. Kabare jam 5. Ya, ya, we. Katik malah kaya bakul roti. Wah, ling ire cok iso padhoke apa bakul roti apa piye dasar. Kae yo paham kok. Ya. Yo. Nggih, iki kaping pindhone kula sukani bapak nggih, Pak. Matur suwun sampun mimbing kula dados. Mengeten niki wae kula matur suwun sanget. Karo diwelingi aja ribut wae ngono. Nek niku pun gaweane Bu mboten sakit. Nggih, cetha nek ribut. Nggih. Iya. Ora. Aja ngomong ibu pripun ta, Pak? Oh. Ora. Ayo kek tulungi nah, ya. Nggih, matur suwun. Pisane tak weling ya nduk jenenge roti. Sorot ki senter iki kudu sediri ngati-ati mulo nek sik peteng senter ana golek ana sing apik sing ndi sing elek dibuang. Wow. Seniman kudu tetek tanggon. Aja niru Mbak Niken ning lagune ditiru apik. Maksudnya Mbak Niken iki jajilik wis malah bimbian maksudnya ngono lho. Iya, roti disorote ngati ngono kae. Ya, monggo. Sampun Mbak Masda ki anu. Ku sendal. Gunan tuku. Cepet. Jur kiprah. Iya. Ayo. Nggih sik kaping 3 kagem Pak Karyanto rumiyin. Oh, ya sing tuwa sik masa arek. Lah ya nek nganu ndisiki marang ora. Lah gedhe irunge. Lah nggih ture. Oh, Pak. Nggih, niki Pak, Pak Maratua. Aja ngono. Selamat panjang umur berkah. Iki mau welinge bapakmu isih cilik kok njebut marang tuwa iki. Dalem.
berkah selalu, semoga dalam berkarya tetap solid, kompak dan konsisten. Amin. Ayo sesuk sapa sik ulang tahun meneh saged ngelis teng WhatsApp. Mega saking bingung arep basa mara kepiye ngono kagem mara tuwi. Mara tuwa. Ki sesuk nek ana liyane Mega sing ulang tahun, iki takut arep tak prank pecat ning panggung. Iya. Ngoneh, aku gampang lah. Aku gampang. Wes oleh motongi roti, wes sih rapopo. Engko kepapatane do roti potong-potong aku butuhan ki rapopo. Wes. Aku kayak potong gaji. Ki mau ana pamundutan. Apa wong kasmara ana, lewong ya ana. Heeh. Lewong wes. Sisi deman ya ana. Ya arep sik ndi kowe arepan? Nggih, kula manut mawon. Oh iya, ki ya ana banyu langit seko. Banyu langit. Saking Pak Diman Hadi Wijayanto Tangerang diganti apa Banyulangit orang. Ya wis kok nek kuwi iso Banyulangit aku kok terima banyu asasan ora apa-apa wis. Heeh. Arep nembang apa? Ya. Napa Pak? Awan nggih. Sing gayeng-gayeng rumiyin ta, Pak? Iya. Nggih. Lewong. Lewong. Nggih. Ya. Ayo Mas Kimo. Oh, napa Pak? Lewong cuwel HP ku malah tok wi ya ora tak cuwel-cuwel dhewe sangko emosi aku mau suwe-suwe kok kiwir-kiwir Thank you.
kados sampean nemen. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ajeng ampun mandeg niku mboten napa-napa. Matur sembah nuwun. Simbah paling asma sinten Simbah? Adi. Oh, napa njih? Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak, mugi-mugi berkah rezekinipun lancar. Amin. Oh, dari Sumatera. Nyuwun ngapunten, Pak. Ya, mugi-mugi rezekinya lancar ya Pak, sehat selalu. Amin. Mugi-mugi dan iki mega ulang tahun sampean ora nyawer to? Eh? Ora kok sawer. Sapa? I mega. Mboten napa-napa, Mbak. Kula mangertos pipilane tesih kathah. Ora mentes sih wutuh ngejaga. Iki matur nuwun karo sing wis peparing, bae rezeki sing saka Sumatera. Wah, Sumatera. Nggih, Pak. Pak sinten? Pak Belas. Pak Adi oh, Pak Karjo. Pak Adi Karjo. Nggih, nggih. Kula kesupen lau. Ya. Kula kesupen sing napa? Mas Bayu niki lak sing. Oh, nggih. Iya. Monggo Mas Bayu niki lak sing ra dalem. Heeh, ya dicaskira. Oh, Mas Bayu. Iki ya termasuk sing duwe ide ya Mas Bayu iki. Nggih. Ndelalah sak penemu karo aku. Alon-alon Mas Bayu, kamparedan. Nggih, matur suwun nggih Mas Bayu. Salaman. Salaman. Karunan. Awakmu dionekne barang lho, Biah. Lah iki mungkin njaluk mik iki gur ngopo? Pak kirane arep pangan blikan ngono. Kira nonton penyanyi-penyanyi nyekel mik kok apik men tak nyoba. Wong tiru-tiru. Nggih, sampun. Enten perahu layar nggih anu iki wis jam 12:30 arek budalan aku iki rak onjing. Budalan. Perahu layar. Derek awak monggo. Perahu layar. Dikurke. Oke, perahu layar menika pun koraken kinayo menika jare selar budalan iki. Buka nuwun. Buka saron. Buka saron. Ayo Mas Juang. Pangapunten nggih. Sederek sedaya, kula badhe kepanggih kalih ketua panitianipun. Ngapunten Mas Tato nggih. Jenengan ketua panitianipun nggih. Nggih, Pak. Sampun wonten ijinipun dereng niki. Kegiatan menika. Sampun, Pak. Sampun. Kula mriki dipun utus kalih Pak Kapolsek. Nggih. Bilih kegiatan menika dereng wonten ijinipun. Tapi kalau wingi kula sampun padus, Pak. Dados wonten salah setunggalipun anggota saking Kapolsek ingkang kula hubungi. Menika dados kula sampun sinten, Pak? Kula kesupen Pak asmanipun menika. Menika mawi surat napa WA? WA, Pak. Kula nyuwun buktinipun WA nipun. Ngapunten, Pak. WA nipun ugi sampun mboten kula beto. Anggotanipun sinten naminipun? Kadose Mas Didik ngoten niki. Mas Didik. Nggih. Kula nyuwun Bapak ini Pak, pokoknya kalau mohon dengan sangat karena ini kan sudah terlanjur Pak ya, sudah terlanjur digelar dan disaksikan oleh banyak orang dan ini adalah acara Kopdarnas Pak. Mohon kalau sekiranya saya harus mengurus malam hari ini, saya urus Pak. Yo tidak bisa, harusnya 20 minimal itu 24 jam sebelum pelaksanaan harus sudah ada surat
izin maupun surat pemberitahuan. Tapi itu sudah seminggu yang lalu, Pak, saya mengurusnya itu, Pak. Tapi nyatanya Pak Kapolsek memerintahkan saya untuk datang ke sini, menanyakan itu. Pak Didi, wonten, Pak. Kula suwun. Enggal anu. Kula suwun minggah panggung mawon. Monggo. Kula suwun enggal munggah panggung. Untuk selanjutnya, saya atas nama Ketua Masdaga Lovers Indonesia mengucapkan selamat ulang tahun kepada Masda Yusuf Ansor yang ke-16. Semoga semakin dewasa dan sukses selalu. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Dan untuk selanjutnya adalah pemotongan tumpeng yang akan dilakukan oleh Masda sendiri. Ya, ya Masda sendiri. Ya, di sana Masda sendiri. Ya, saya mohon Masda Yusuf untuk motong tumpengnya, kemudian potongan pertama diberikan kepada seseorang yang paling dekat di hati Masda. Monggo Mas Yusuf, orang yang paling dekat dengan Masda Yusuf, siapa yang akan dikasih? Monggo. Ya, buat Pak Karyanto, tepuk tangan. Satu lagi. Selanjutnya satu lagi, ya, ada masih ada pemotongan satu lagi diberikan kepada orang yang paling dekat di hati Masda Yusuf Ansor yang selalu terbayang-bayang saat dalang, saat di sekolah dan lain sebagainya. Siapa mereka? Oke,
Baik, siapa yang tepuk tangan buat kita semuanya. Dewi Mega Prastiwi yang berada di hati Mega Masda Yusuf Ansor. Berdiri. Berdiri sini, Dek Mega. Yo. Ya. Anje, selamat tambah gede Mas Yusuf. Apane? Sampun. Ya, saya kira sudah acara. Oh ya. Selanjutnya masih ada satu lagi, ya ini ada sesuatu bingkisan yang akan diberikan oleh Wakil Ketua Masda Galovers Indonesia dari Jakarta, yakni beliau Bapak Haji Lukito. Monggo persilakan Pak Haji. Gue wakil dari Masda Galovers, jangan dilihat dari kecilnya atau nilainya, tapi dilihat dari keseriusan kami dalam mendukung selalu Masda. Semoga dengan bertambahnya umur, tambah sukses, sehat selalu di akan datang. Selamat, sekali lagi selamat. Terima kasih Pak Haji. Oh yeah. Selanjutnya masih ada perwakilan dari Sinden Ansor Laras. Ada sebuah bingkisan yang akan diberikan oleh Mbak Niken Asia. Silakan maju tampil ke depan Mbak Niken. Wah, surprise. Dan Mbak Saras. Wah. Tepuk tangan semuanya yang meriah untuk Masda Yusuf Ganendra Khoirudin. Selanjutnya akan saya kembalikan kepada Pranoto Adi Coro, Bapak Sukono. Terima kasih. Matur nuwun. Menika wau adegan drama kagem nggih punika sosialisasi perizinan. Ngaten. Perizinan, masalah perizinan mekaten. Sejatosipun mekaten. Tumunten salajengipun nggih punika penyerahan tokoh wayang dening Bapak Lurah dateng nggih punika Ki Yusuf kasumanggaaken. Fokus sih piye? Lah ngapa ora fokus? Niki niku lagune Mas Dayu Cuk. Oh iya. Sanis bawen nih, kok ket mau gonjeng. Alah. Kok ket mau ra kena jebul lagune. Ya aku ki. Jebulane lagune bawane. Mripun Mas. Kesel tenan apa piye? Hoe. Ya kowe sik nyanyi aku sik ndalang. Ya ora apa-apa. Nek gelem lho. Iya. Iki mau wis dipinangkani pepeling saking niki sederek Mas Daga. Apa iki? Tak aci. Foto waktu kita kejungkel itu. Wah. Cie. Nah, lagi seneng ki kejungkel we. Romantis ya, Pak. Wes aku lagi kesandung pilih. Hey, aku yo? Kesandung pilih ngelok kayak matamu. Eh ya ora ya. Iya. Bojoku kuwi jan dilalah. Apa ya lumrah nongek kok. Ya. Ya, lha wong kale lenggah kok piye? Yo, neh balene karo wae ngene kan. Ayo awake dhewe ndelok wae. Balene. Piye iki? Iringi apa? Mriki Kang Mas Kakang sayang to. Iya, sayang, makasih. Si Salim. Gograk. Lha iki tak templekke ning tembok. Ngapa, Mbah? Iya mantep coba. Mbakmu. Apa Pakmu? Gila ganti pangan. Aku kaya ulang tahun loh. Iya gila ganti pangan. Mah ya wes. Wet, kurang ditambah nih ya. Dikai kaya ngono kae.
Sesok. Kembang ngono lho, bunga, kembang, kembang wangi, wah, sesok. Kembang mawar ngono. Ora sesuk esuk kita nehi kembang gaceng mau. Penting kembang pokoke. Kembang rame. Lah iki jane urung takon lungguh. Iki mergo ana amundutan iki mau wis transfer sak juta. Waduh. Lah kayak iki kudu dipindahkan. Teng rekeninge sinten? Oh, aku. Wah. Dari Mas Jagalover yang ada di Pontianak, biarpun Bapak Sutoyo SH di Nok Diblong Flora, katur Mazda selamat ulang tahun yang ke-16. Semoga sehat selalu dan sukses. Amin. Amin. Terima kasih kepada seluruh anggota Ansor Laras dan krunya, anggota yang telah membantu terselenggaranya acara HUT Mas Jagalover yang ke-1. Ugi terima kasih kepada pengurus Mas Jagalover Pusat Om Tato Pak Usadiwo, Bapak Haji Rukito, Mas Tardi, Mas Syahrul, dan semua anggota Mas Dagalover karena kekompakan bisa mengadakan acara ini. Minta lagu Ngujiwat dibawani Mbak Mega untuk mengingatkan pertama kali Mas Dag ketemu Mbak Mega tanggal 7 Juli 2022. Ya, ini dibawani. Terus mengkei pas goro-goro minta rujak jeruk sawer 1 juta kuwi. Wah. Nggih niku saking Pak Sutoyo. Heeh, kurang piye. Anjir. Nembe sakit nggih, Mas. Heeh. Nggih mugi-mugi nggal dangan, Pak. Amin. Nggih. Arep to pinangkane sisan? Nggih manut kemawon. Heeh, karo Mbak Uut karo Simbah. Anjir. Pokoke Mas Dal lho pertama kali ketemu di mana? Kita pertama kali ketemu di kuburan itu loh Pak waktu itu. Kace, ya pertama kali, yang keduanya kan kita bersama kan jegur kalen tuh deh. Kok terus jegur kalen? Ya, romantis aku iri. Ya, waktu kita makan bakso, Jok, kamu ndulang aku baksonya, iya. Pas aku ndulang kamu sambelnya. Iya, itu. Saya ingat. Sampai terbirit-birit saya. Birit-birit. Lagunya spesial yang nyanyi Mbak Mega. Nggih. Ngajiat. Oh. Anak kembarane. Nah, aku di kembaran terang ning kene. Ayo duh ni Mas Mos. Duh ni Mas Mos tika. Neng wae. Ngapa ngguyu ya? Peru kok. Peru. Ora ada digodani kanca-kanca. Iki ngapa to iki? Mr. Bean. Mr. Bean. Kaya kae sing sikatane ning mobil karo mangkatke ya kae. Ades ning mobil karo mangkat. Dadi apa di piyok ngono kena wong agek jengkeng ngono piyok dikira telek manuk kon nggih. Kanggo jiwa malah medeni bocah lho. Kayak suaramu apik. Lah pripun? Ora duwe indil-indil tenan utamane. Ya nek cewek kan mboten to. Heeh. Lah nek tenan ana kala menjinge lah tenan curiga nek. Gile, wiwi wedok tenan apa utu. Sepuluh ewu. Teman
latihan dadi patung. Dadi kupolo kembali. Ngrupokke sing nyanyi ya. Nyirna kelu ungkrah lan lasu pripun, Mbah? Wah, guru watuke kok dimik lho. Jan wong tuaku wis watuk anggere rungu. Alus-alus wong ngono kuwi. Napas teko. Tresnaku. Tresnaku sundalwi. Sing ngrebab nyingkur wayangan. Oh.
pacaran kabeh wae ya Dik layang iki kok. Aku ta. Lah yo kowe wae. Oh iya. Aku wis bagian iki wae lakon iki wae. Sajake wis sayah biyen. Wis piro tulisan wis. Mbuh tulisan apa dasare iki-iki yo pisanan aku tangi esuk mau niku Mbak. Biasanya tangine jam 12 iki mau tangi jam 4. Lah ngopo kok tangi esuk? Oh mlebu sekolah niki wae. Ha iya wis wajibe ya nah, Mas Da. Wanasan patutanku diwaca sih kowe kabeh ya penak Mbah Klawer lah iya karo Mbah Klawer karo Mbah Cange nuwun sewu saderengipun maos menika kula wingi kula pinanggih Piantun Jakarta nggih kepengin mirsani Ki Dalang Yusuf sak menika sampun rawuh menika saking si terep petugas kebakaran si terep Bapak Supardi CS petugas pemadam kebakaran pemadam kebakaran aku ditambahi pemadam petugas kebakaran nganggo pemadam aku mau iya nganggo orang nganggo bene tak batin kok ya ngomong kok dibatin iya nggih pripun niki wau nggih pokoknya pesen setunggal lagu nggih mangke pun pinangkani napa niku Mbah. Wau oh, sambel nopo kan bawani ngaten sambel nopo nah sambel kemangi sambel nopo sambel bawang apa sambel pecel sambel kemangi nggih oh. Sambel pecel nggih diwaca di Mbah kok sik cilik sik heeh sik cilik sik engko gedhe heeh nangke cilik sik engko ora gedhe heeh wah undekku ku ya ora latu latu la iki ana neh iki. Nggih. Assalam. Iya. Sapa sik iki sapa? Aku sik sing wong tuwa. Dane anu Wirung Mudawa. Jaiman Sambirjo nyuwun gendeng, gending. Tiwul Gunung Kidul. Oh nggih. Kula iki piye iki? Lampu. Nggih. Nyuwun duet kalian. Duet kalian kula. Kula. Mbah Kakung Watu Sigar. Watu Sigar. Nggih. Oh, Watu Sigar. Terus napa meleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Da. Waalaikumsalam. Kami perwakilan apa iki? Mbah. Perwakilan RT. Minta lagu satu. Nguciwa tadi sudah Mbak Mega nggih. Dua Memanikmu Mbak Niken. Nggih. Buat Mas Da Galovers Indonesia selamat hari ulang tahun ke 61 satu lagu kelingan kamu diwalek 16 lagu kelingan Mas Da terus oh iya aku ya dan ke Darnas 7 Juli 2023 semoga kompak selalu sama Mas Da amin oke terus liane ne oke niki dadi ati ngoten niku tulisane oh dadi ati nyuwun dadi ati ya dari Mbak Fani Mas Da Galovers 500.000 gitu ya. Toko berkah Sambi Pitu Gunung Kidul dan Mbak Sumini anggota Mas Da Galovers Kalideres Jakarta Barat 300.000 nyuwun ngujiwa duet Mega Mas Da matur sembah nuwun. Ampun sesuk meleh. Kepada Ki Dalang Yusuf selamat hari ulang tahun semoga tetap eksis dan sehat selalu. Amin. Saya minta gending. Nggih. Podang kuning yeah. Lali janji nih terima kasih atas bawah kok bawah layanannya gending ini oh iya terima kasih wassalamualaikum waalaikumsalam dari penggemar wayang yeah. Pak Trimo yeah. Pratomo yeah. Bapak Purworejo yeah. Dusun Purworejo, dusun Purworejo. Purworejo. Kecamatan
Ngawen. Ngaudu. Napa? Ki ngendi? Nguntara Nadi. Nguntara Nadi. Waduh kowe. Kabupaten Magetan, Jatim. Nggih. Saya Pak Wagio, saya Megading. Dari Magelang, penggemar Mazda, minta lagu Gubuk Asmara buat masyarakat Turi Ngelorjo. Terima kasih. Turi kono kuwi Ngelorjo kono kuwi. Mati niku, Mbak. Heeh. Heeh, entek batune dices. Iya sih, saka Jakarta. Nggih. Nggih, kula pinangkani Pak Pardi CS yang dari Citerep. Nggih. Citerep. Sambel kemangi ya. Muni Citerep iso, Mbak. Citerep. Oh iya. Sampun nggih, sayang. Oh, oke, okay, sayang. Kelulo bawanane Slendro. Oh nggih, siap. Mau aku percaya Mbah Kelawar iki suarane apik. Wah, kula nyuarani bojo kula ya purik tenan. Lah mulane. Sang kula nggih nderek bingah Masda. Selamat. Oh iya, sebentar ya. Iya. Ada sebentar. Sedikit. Iya, Mas. Oh iya. Duh. Wah, iki kok repot-repot jenengan, Mbak? Spesial untuk Masda yang berulang tahun ke-16 tahun. Okay. Waduh, matur nuwun pokoknya. Niki namung sarana mawon. Ingkang baken kan doa. Okay. Yang terpenting kan doa. Nggih, matur sembah. Semoga Masda selalu sehat. Amin, amin. Selamat ulang tahun. Nggih, Mbak Lawa. Wah, mriki-mriki. Niki lungguhe. Sik baleni. Lungguhe penyanyi tadi. Iki piye to? Lho, aku ki yo iso. Masda ulang tahun, tak kasih baket. Baket itu yo gur sarana wae, sing penting doa. Jenengan arep nyaos sapa nyang dalange? Iki aku ki ulang tahun. Iki penting lho iki. Mriki Mbah kula sebule. Lah aku iki nggone sapa kok arep tak kakek iki? Lho lah iya, Ding. Oh, Ding nyanyi kok ya. Anda pengen, jenengan pengen ngoten niku? Pengen? Ini orang gawa aku isi. Mboten jenengan dhewe pengen? Kepengen. Engko tak caosi ya, Mbah. Tenan. Tenan, wis tak siapke baket ngono nggo jenengan. Makasih. Ning isine nek nggone Mas Dan isine ada madu, ada susu. Pun jenengan beda. Apa isine nggonku? Gawe baket isine sikat untu. Berbagai ukuran. Mesti ada anu sikat untu sing kawat ke lho. Sikat untu biasanya ra terbuat dari apa kayak plastik ngono sini kok lah iki yo kuwi saka kawat ngono. Kawat. Kan pas banget. Oh, saya kaya karo gerendo. Oh, ketularan merongos kapok kan. Tadi kok kok glaling. Ning terima kasih loh malam hari ini. Lah pripun? Pasanganku luar biasa. Biasane nek iki kan jenengan iki ya pinter men le ngejak artis. Nggih. Nggih ning niku. Artis apa jenenge? Iklannya loh. Iklan obat nyamuk. Lah Domestos merongos. Nggih niki bintang iklane. Eh merongosoke nek gur setahun kowe kon manak pindho aku sagu. Ya ning kuwi angel. Nek kok angel. Lah apa wis iso-iso? Wis tak tamatke tahane dalange iku ya rada bejutu. Bejutu piye to? Andekne. Jenengan iki lho kok sak-sak. Ya tenan. Lho kan wani-wanine ngeloki dalange. Ya men sing bayar aku panitia udu kono kena bayar aku. Eh sing gawa aku lho. Eh, lho wis lunas. Ye. Aduh mau kok ya tak gekke. Titipane saka Mas Yusuf yoan ki. Matur nuwun Mbak Lawan.